Apa nih, Bos? Oke, Bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu Pak Mat meneh lur iki edisi takziah. Takziah ning makam makam Tanjung, makam Sengetan. Kemarin kan neng makam kono, Bro. Sekarang ada orang meninggal lagi di makam Tanjung. Kebetulan yang meninggal orangnya jauh dari makam, Bro. Cedake Bugeng. Bugeng ini siapa ya? Yohanes. Ya? Yohanes. Yohanes. Oh, kowe dulu kok. Ikan piye to ki? Kan piye toki maksudnya piye to? Ya Kan- kan yo nglayat kok iso. Iki penduduk nang kene kok kajen duduk ngene lho, Mat. Wonge repot kebetulan wong kene padha ning rumah sakit akeh wong loro. Pak Yan yo bojone loro. Yo. Kan Oh, besok, Bos. keluargane kan bodone rumah sakit. Iki kingko e. Monggonku kan akeh rondone to, Geng. Wong lanange wong pira to, Geng? Lanange kan Kowe tok lanange. Aku, Yan. Kowe tok ae gak apa-apa. Lah ya aku karo Yan tok karo Tarto Gendot. Iki enek lanangan nah iki ya kaya apa iki lho iki lho lagi kok lho. Grik-griken iki. Di to? Sakno, iki lho. Lek, Pak. Wong Iki ya? lanat iki. Kok wong lain grik-griken iki. Lah. Duh. Wong Iki aja rada sehat saithik wis gelem rene iki meng jane tak eman-eman aja nduduk kowe lagi mari aku ngono. Wah, iki ora bateh yo ranyang. Lho, malah ngono lho, Geng, ora bateh ora nyang ngono. Oh, alah, bakno. Bakno. Lah ngono lho, Bro. Memang yo ngene iki. Anggere makam yo ngene iki ngobrol-ngobrol karo guyon. Nek guyonan iki niki biasa, Bro. Mengger petuk padha-petuk ya ngono kuwi isine nyanyian kuwi wis Biasa. ya dikenal wis to Geng. To dikenal dirimu to sing kenalno. Lah aku kan wis tak kenal no. Sing duwe vlog kan dirimu. Iki sapa, Mas? Ki Mas apa? Yo iki Iki lho, delok iki ton. Mas Alexander Mas Bulalo Dingklu, dari Kota mana itu Kota Pasuruan. Jauh, Bro. Wong sing nganu maksudnya sing layak-layak wong adoh-adoh iki. Alexander Bulalo dari Pasuruan. Lah iki Mas Vigia Rosita Mulunana iki dari Papua. Papua. Oh, anu KKB ya iki? Ya KKB. Iki jenenge Mas Suwanto. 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 Wis pewal purung, Lek. Suwanto sing ke lho. Iki penduduk Kalimati asli, Bos, iki Suwanto iki. Kalimantan. Kalimati ya kene iki kok iso. Kalimantan kene kono tok iso kok iso. Terus baono Lah ke ujung. ke jenenge Soe Parno. Nah, Soe Parno bakul wedhus asli. iki molang, Bos. Molang wedhus lek kae. Antek sing kondang. Lah kae sing lungguh wetenge gedhi kae. Endi to? Kae jenenge Alexander Pitagola. Sing iki ya? Pitagola. Sing iki ya? Dari Papua juga. Iki lu gua kabel, Lek, Mat. Lungguh. Sing ndi lu iki lu gua apa sing Lah sing ndi? wetenge gedhi kan apa Oh, lah sing kita kodungan kita. Guys, apa kan jenenge Alexander Pitagola? Eh. Iki ya dari KKB kayak dari KKB. Lah guys ya sing tuwek kae jenenge anu Alexandro Wah, Dewi lo. Malioboro. Alexandro Malioboro. Jogja ya? Kayak dari Jogja. Yogyakarta. Lah masih sing ganteng dhewe iki jenenge Sing ndi? Ronaldo. Alah, Rossi. iki pemain poli to. Ronaldo Rossi karo sapa kae jenenge? Maradona. Sing ndi? Ronaldo Sing Rossi iki. Maradona. Iki sing iki, Bos. Main bola, Bos. Main bola ki. Main bola. Jasis. Main bola. Main bola ki, Bos. Lah sing Mas iki. Mas iki jenenge Ondo. Lho kok sondo ki lho. Ondo. Ondo Maulana. Iya. Andang-andang. Andang Andang kan Ondo to. Ya Lek Mat, karekmu wis. Arekmu wis piye? Ya Yes, perkenalannya ya cukup samono ya buat Eh, iki vlog asli tenanan ya. Dengaran Lega iki kowe to. kok langsung nyekel HP ku piye karepmu sik. Lho, ogak ki aku ngene. Kok duwe YouTube kok kayak ngene aku no. Kayak ngene ya aku yang ngeplok terus bedino kok omonganmu kok. Loh,
Kowe ora delok vlogku soalnya. Jadi duluan HP ku tak subscribe loh. Kok tak subscribe. Aku iki pirang-pirang dino iki wis nge-vlog, Geng. Wis aktif meneh ngono lho. Nah, saurunge. Saurunge ya semaput toh. Kok ucenge delep kok omong-omong. Kok iso ucunge dilep iki lho. Lah terbentur dengan keadaan. Lah kerjaanmu piye? Keadaannya ya memprihatinkan koyo ngene iki wong. Ya usume wong ngene iki wae piye? Usume wong Sibuk ya berarti we? sibuk agar akeh buan. Serayo sawahmu akeh. Sawah sawah sih. Gara barbar kok sawahku akeh bisa. Gak bar di panen di tanduri neh apa piye? Saya aku artekon. Aku kan gak roh. Oh, Gak roh kuwi lho, lekmat. Lekmat kuwi jane tiba. oh lek mat to. Lekmat kendang. Nyapa? Kuwi jane tiba apa ning gone rondo digepuki wong ngono apa piye? Oh, gak wong iki tanggapan mulai tiba. Ngono lho. Mulai tiba. Iya jenenge wong apa jenenge? Pikirane piye gak genah aku ya an. Ini apa to kok mikir apa to urung dibojo to wong ya jane? Golek yo lek mat. Lho, Padha mate lagi. iya. Aku golekno ki siap ae karek kono ki Jir rondo akeh kene. kentalan to nek kene rondo. Wong kene ki lanangane aku karo Gak nemo kentalan jerit. Jerit ton jere. tontonan. Tontonan. Dewe tonton. Ning gone rondo digepuki sing lanang. Alah lebih apa to? Lah nek mate enteng to. Wong Ora ning gone rondo konangan terus ditutuki. ora Asli muri tiba ya? tiba-tiba lek mat. Wong gak percaya to delok to nak anu ki TKP-ne. Lah numpak sepeda ki lho. Bantere kaya apa saking Yo gak ro. Kuwi bar tanggapan ya? Bar Batanggapan. tanggap berarti ngantuk dek ya toh. Iya, gak ngantuk. dirasa, simpen. Ya ngono kalau tanggapan ya Geng ya. Aku yo gak maidu. Wong awak kesel iki to lek mat. Yo pirang-pirang dino nenggok ngalih rono ngalih rene. Lah kowe ki kok kuat to Geng ngono iki ya. Jamumu apa Geng? Jamuku yo kita tak plirit. Nganuku langsung Terus Anggers mbok opat-apit ngono. alah ngiwonengen kuwi lho. Mari. Mari pol. Rong boleh. Rong boleh. Kurang saiki. Saya di bos. Iki diluwi wae. Wong masak dhuwure sak mono Mbah. Nah, oke bro, tadi break sekedap break sekedap apa break sedelet ya? Sebentar. Break sebentar. Nah, kebetulan tadi ada apa kuwi jenenge? Gangguan. Ada gangguan pengukuran iki, pengukuran di tempat yang digali iki. Bila tadi tak break sebentar. Nah, ini mau saya lanjutkan lagi. Aku mau tanya-tanya tadi seputar lekmat kepada kui Mas Bugeng Ari Wicaksono iki tak tekoni iki. Nerusne rekokne lekmat ke mang lho. Nah, iki posisi lekmat iki saiki nang endi? Neng omah. Nang omah. Neng omah. Lah jare wis diseken barang. Udah. Wegah piye? Sudah kok. Oh, sudah. Wegah nak kowe wegah gampang wegah kowe to lek mat. Sudah ya? Sudah. Sudah diseken. Tekan. Oh lah, Bang, kena srengenge. Ini. Oh ya bener kono. Kono bener aku di kene. Lugo kono madhep rono apa madhep ngalor menak madhep rono. Ben gambarmu ben ketok. Iki bener ning kene mau, ning kene lah. Ning kene lah madhepe ngalor. Nah, iki wedake kene. Lah ngono lho. Wis di-scan. Lah. Terus nganune piye? Heeh. Positif piye? Positifnya gak enak apa-apa. Kan dokter kan menghancurkan dong. Heeh. Nak kan tibane kan bengi lek mat. Iya. Lah. Kan tak gone ngawi. Heeh. Ya toh. Lah ning ngawi iki jane mati disken gak gelem. Heeh. Ya, isuk tak tekoki, "Mat, keluarmu apa?" Lah, Ya toh. Jane kene apa-apa. Ya. Ning ngono. paling ya bener kuwi kalau keluarane gak di dhuwit ngono paling nggih. Kabeh wong to mak. Lho, krungu apa ora wi bodohan bener to lek mau ngomong tra ya bener wi. Wis ngono, ya toh. Heeh. Terus di pesakno ning panti. Terus
Ya, nanti dokter menganjurkan jadi nak 1 hari terus sedina pi. Gak enek piye-piye. Iya. Cok keluarane lek mati gak enek ngelune, gak enek popone. Wih. Jadi kan positif gak enek apa-apa. Gak enek apa-apa. Gak enek apa-apa. Tapi baru ngono dikingke di skeno, diingi di skeno. Yo awake dhewe kan antisipasi enek gegar otake, enek penggumpalan darah apa ora, iya to. Ning jero. Jane dokter kan jane nak wis ngono, cara akhir lemat ya. Cara dirimu ya. Yo. Cara sing tiba cara ya. Tapi ngene. Apa jenenge? Jarak pandang biyen kan Didelok, yo didelok. Ya cara ngelune dimpet apa ora. Heeh. Lah kan iso to wi. Iya. Ya jadi cara jarak pandang tidak omongan iki to. Cara rada ngantur wi. Lah wi kan otomatis kan ngelu to. Yo. Lah wi kan dimpet. Lah tapi tak lemat DTKI oke. Gak enek. Jelas gak enek keluhan pokoke positif gak enek keluhan popo terus akhirnya dibawa pulang wis ning omah iki. Ngomah bae di scan dik mengke. Asli ya positif. Positif. Alhamdulillah. Cuma pokoke luka-luka Luar to. luar tok ya. Apa sing keluar? Batuk, Kene lipis dijahit. Ini lambe karo tangan. Oh. Ini lho dian. Gendikane gak anu. Dijahit to. Oh dijahit tok. Oh alhamdulillah. Kan bisa sembuh lagi. Luka luar wi. Lah ya mat ki wis tuwek lho Gen, kok ya gandar rabi-rabi ngono lho maksudku ki lho. Dadi nek enek ngonone barang kan ya enek sing ngurusi to. Enek sing ngepuk-ngepuk enek sing anu kok gak rabi-rabi ngono kae piye jake mat. Ya iki di-scan to. Jadi hasilnya kan positif gak ada apa-apa to. Ya, kok enek ning jeri di-scan ning jodone. Kok enek jodoh ceritane. Oh, enek jodoh. Tulisane JODOH ngono. Oh, berarti minta jodoh. oh, berarti jaluk Ya jodoh. golekno ning kene to. Lah, akeh nek trimo rondo sing jenenge rondo Jadi royal. ceteng iso ya. Terus rondo mombloh, rondo apa neh kuwi jenenge? Lho akeh rondo-rondo kuwi. Rondo royal, rondo mombloh, rondo gemoy, rondo Cina nek Cina. Cina. rondo Cina. Enek. Ning kene enek Cina. Londo enek kok. Caruban. Kok ada men. Golek man caruban kok. Golek mana caruban? Ning kene iki enek londo kruasan. Karek sitok tok gak mulih ning kok anu. Jenenge wita londo mare. Itu kuping ora wi. Ya duwe to. Bos. Dilanjut singgo. Dilanjut piye to? Lanjut kita duduk ya ade meneng ae to mosok. Yang duduk to lho iki sama dhewe kan nyempatkan ben ngomong sik kaya nggawe vlog iki ngono lho. Kok iso malah akeh. Lah kowe iki lho duduk porang kok iso malah kok. Nah, ngono lho kok iso. Lah iki wejuk lha iki lho ganteng tok lha iki lho gak resik dhewe. Ayo duduk. Apa kowe gering lho kok. Sikilmu mari porong jajal delok. Ya alhamdulillah bos ki kaki bugeng kemarin kena kejatuhan kaca sudah sembuh juga lagi pokoknya neng kene ya pokoknya tau aja oleh duduk tak kono aja duduk sik pokoknya oleh aja wis ora oleh we bergerak engko nek tak samari ceklek we iki soalnya sik masa-masa pemulihan sikile engko nek neng kono kesandung patok saiki Mas jegluk malah cilaka tono engko awake dhewe sing disalahno ngono lho soalnya urung duwe bojo, nek awake dhewe duwe bojo wis payu gak masalah. Urung payu we. Tanah moh urung. sing penting ndang nek sombe tak kring yo. Moro. Lho. Kering ki tenan apa ora kok iso? Wong selama iki ya ora tau dikering kok. Maten. Lagen. Oke. Nek kring go apa to lek mat kring ki lho. Iya. Agak perlu lho Mas kuwi. Oke, Bos. Oke. Nah, kring kan aku kring mesti perlu. Tenan lho iki arep tenan lho. Pada dong biasa. Wes Bos, iki engko vloge dilanjutno sok ben seputar Bugeng sudah punya calon. Ya Leno Oke.
Nah, Bugen sudah punya calon. Besok mau saya vlog. Calonnya sopo? Edok tenan pora. Iya toh. Calon iki edok apa ora? Duwe kuping pora. Pokoke kudu digenakno ta ya. Ya bro, ngene. Vlog Lekmat hari ini ya jangan lupa di like, subscribe dan komennya jangan lupa. Saya tunggu-tunggu ya. Yes ngene. Salam asyo, salam pas duluran kanggo panjenengan sedaya. Yes ngene sangka Lekmat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.